Gelas ya. Ini yang buat cat ni. Padaknya tembok ini. Iki lah materi kiriman. Lah kok awakmu gelas yang ngirim? Gak ada weh. Gak ada. Blontang. Iya, nah, salah nih. Jangan rangga. Ngotro. Rangga dek. Gak ngono cat iki. Nah, gak apa-apa gelas kok malah walang kerik nek kono iki mandori aku piye? Iya jelas toh. Wong perintahe mang ngono. Lecek tandang gawe ranggotro. Kene tak warai. Lecek, lecek. Ora iso ngecat yo, mbok yo ora usah nyakuni ngecat. Ngecek kok kono lho. Eruh gak gumulke sing ngecat sapa? Aku. Yo yo. Percaya percaya aku. Tak tepuk kirimane kok ngene kok kaya. Baik untuk pencernaan nih, lecek. Kapok weh. Ya tak garam pisan toh. Maksud aku raisa mencet. Aku yang gaya goblok. Monyor weh tak garam. Buang waktu ini di rumah ini. Lah lecek wis mari. Tandang gawe koyo aku yo. Rapi. Lembut. Oh iya yo. Rapi tenan wis kaya manut. Duwene.
Wes mari to, Jek. Ya wes. Apik Jek cecetanmu, Jek. Ya jelas to apik. Alus to garap aku. Oh. Yo ngene iki lho aku lega rugi cara ngomong to. Benae. Kuwi mang aku ya, apa iki karo apa jenenge? Bayarane La Liga ora iki lho wis tak gawekne iki. Memang no ah. Lah, yang ini lo ya. Masuk bayaran, guys. Suara, Jack. Ya.